Bisa. Bisa. Wah. Kuku sing tupa gumalun nening kentiasa ngabeki kawengku sagung jadahan nanging sanget hangi kipi sang resikane putra kang anjok saking miyati permara mengkus nyung ngabrengen dadi karonaning kaswasyaning maneka manalako Sikropala kang tumingal perang campo samya ngedali ler kadet welating kanta Sahi manggung menguncang iti benjang sangat jimijo Ladinyo ngedali wuwus terus to Surawilaga ing menika kados Paman Setyaki ingkang nyandhek dhateng lampah kula untuk menapa Paman Paman Setyaki badhe ngemupaken dhateng Antareja kanthi srana nganti Bandawapati kaliyan kula gelut kaliyan kula sabar disingkirake Antareja aja dikira aku ki mau ngubupi marang wong kang kurang pernah satemene aku ki mau sipating satriya ngrenjal atiku nyumurupi kahanan kang banget ganjil iki mau turipun kados pundi sinuwun Sang Prabu Kresna nggone bebila marang putraku si Bima ki mau tinemu luput awit layang sing teka dhisik ana ing madyaning Praja Ndrawati saka Ngamarta kudune sinuwun rewang marang pepundhen Pandhawa jebul tibaning padha mrujut saka ing kudangan mrujut saka gendongan ingkang mangkono Antareja aja kuwatir wit itunging dina kalungguhan iki aku wis dudu Nayaka Ndrawati nggonku mbilani marang para Pandhawa tak rewangi palibasane aku ora duwe kalungguhan Senopati ning madyaning Praja Ndrawati tegesipun dengan bilani kalian kula iya nggih waduh paman
Satya Bala Pandhawa gumulung mangung siring sapa Kurawa Kambagung Kesur Kadit ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamidene paman sampun keparing bebila dhateng ing putra Injang Kalabumi. Iya ya nggih. Kowe ngerti diwapake kakangmu Bima. Ora wurunga mbabi utawa tumindake ing kamangka prapta ning kene iki mau nganti wadya bala sagala papan ing ayuda. Tegese rada repot nggonmu nyingkirke marang kakangmu Bima. Mula dina iki Paman Mustiaki iki bakal bilani marang kowe. Aku melu nyingkirke wadyabala perkara Bima tak pasrahke marang kowe. Nggih. Senika dawuh Paman, ayo bebarengan nyingkirke marang wadyabala Sunagoring Praja Tresna nggih. Leng-lenging driya mangko mangun ganduhan rimang. Lelena tanpa kanin. Tuwaja lelayu sabi ora salah. Burung suwe nggon kulumaku jebul tibaning padha. Iki ana wong kang aglah ana ing dedalan margage ngaku jenengmu sapa? Yen pambuh marang aku Satya Suwala Bumi. Raden Setyaki balik kowe sapa? Temenggung Bramandali. Temenggung Bramandali. Yen ora kleru kowe uga nayaka negara Ndrawati. Wingi pancen mengkono nanging saiki aku malik tinggal. Merga Ratu Gustiku nggonku nimbang perkara marang perkarane wong Praja Tresna lan perkarane pepunden Ngamarta Botse. Mula dina iki aku kepeksa bebela marang anakku Si Antareja. Waduh. Trembelane. Nyidam terbela kowe Setyaki. Karep mat ngopo legane atiku yen kowe gawe kisruh ning papan iki tak babati barisanmu. Wani tanding marang aku sing tak wedeni apamu empak Majijaya kawijayanmu tumpangsa ngabake dodok ikamu dengkleh. Ora gelem minggat gimbel ndasku dina iki.
ana kidung rumeksa ing wengi teguh ayu luput wae lara hati-hati tiban angan mingker gulumu legane atiku nagel mingkat rompok Amuk Suramrata Jayamrata.
Minggir. Monggo miring. Wadya balaku nganti mendrong sak pendel kancah parat. Wangune paman Siyaki malih tinggal. Ketitik ngene ngogleng keprawirane ngilang Prawoto. Mungsuhmu dudu sapa-sapa. Mungsuhmu Bama Narakasura. Antarja Kakang Stijo iki sing tak arep-arep iso njotosi marang kowe parat. Waduh sumbarmu. Mutar.
sunya pratangga pati windu miyat amun amler gumampang maletik mancolot maletik mancolot ing kene marganing patimu tak kira nek atose kaya lulang tinarang jebel mung atosmu kaya mung godhong lumbu ing kene margane kowe kewirangan tak idoni raimu mlonyoh nganti njer babah depane Bantala jarene ngaku wong sekti mandraguna ngaku duwe aji panca sunya ayo nyatakno legane ngato aja luwe padha waranten becik besok mendemo baris kang prayitna iwa saranta wong ing Darawati ing anakku ngrebunmu uruh-uruh penipu nyumurupi jeneng sira njer babah tebani Bantala mula jroning kahyanganing Pertala rasaku kurang prayoga jebul dibanding padha kowe katriwandan kula kaki buma tangi yoyo ngreja kaya bocah cilik aduh Kanjeng Ibu sembah bekti kula mugi kunjuk Kanjeng Ibu anakku wis ndak tampa kaki ibumu iki mau lara-larai piye kok nganti jeneng sira dadi katriwandan ki mengkono kuwi mau ngaturi kawuningan Kanjeng Ibu rikala semanten kula menika kepengin mboyoki dhateng Kanjeng Rama Dewa Jingendrawati ing saperlu gayuh wujudipun Mahyu Mustika Waji wonten ing wana Tribrasara nanging semanten ugi paman kula para Pandhawa ugi kepengin mboyoki dhateng Kanjeng Rama Dewa sami kaliyan menapa kang dados pikajenging manah kula malah paman kula para Pandhawa tusan dhateng Kadang kula Antareja satemah seling panampi ngantos dados Bandalepati menika waduh kula kawon Kanjeng Ibu yen ngono sing bibit cidra ki mong adimu Antareja Antareja nek kowe ora ngerti yen to kakangmu Bama kisih warismu dhewe kok olehmu tegel kelawan kakangmu Bama kepeksa dina iki pen wa ingkang bakal wandang karya tak balang pengabaran klawurunga kowe dadi batang Antareja
kata sang Gatut Kaca tinen harus mapak ngarga suta tekapi ora Kresna parta manahir muji saktini ira ing anakku nggih wong bagus Antareja nganti jeneng sira ki monjer babah depani Bantala ya nggih jane ning ngopo kowe tangiya kula tak balang pengabaran muga-muga bisa walaya jati teman Nirmala ya nggih Kakang Antareja Kanjeng Ibu Dewi Nagagini ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamit dene panjenengan sampun keparing kali damar dhateng pepat dhateng Kang putra kula Antareja. Iya Kakang Antareja. Iki mau jane critane piye? Kula menika ing utus dening Pepunden Pandhawa kinen mboyongi Kanjeng Uwa Indrawati. Nanging lampah kula katrenjuh kalian Kakang Bima sami-sami mboyongi dhateng Siwa Indrawati. Satemah kula Bandalapati kalian Kakang Bima. Kakang Bima kawon nanging wonten pengabaran nempuh bebadan kula. Satemah tan enged dhateng Prawadasina jane kowe menang. Janipun nggih mekaten. Jagat Dewa Bathara gek pengabaran napa? Tak sawange. Tobat Kakang Mbok Pertiwi. Lah kok kowe melu cawe-cawe perkara iki? Sunya pratangga pati windu miyat hampun amlir gumampang maletik Pancala putus ewang ulun lamat Kakang Mbok Dewi Pertiwi ana-apa Nagagini apa pancen bener kowe sing mbalang pengabaran lawan anakku si Antareja ora bakal tedeng aling-aling kang sata aling-aling tedeng yektine kakangmu ingkang balang pengabaran lawan ponakanku si Antareja dene wahnuh wani gawe cilakaning si Bima Nrakasura apa kira-kira ki mau mripate Antareja ketutupan marang godhong salembar apa ora ngerti yen iki kakange dhewe ning kene ya Kakang Mbok nganti anakku wong duwe perkara ki mau wong tuwa ki ora sandadak melu-melu. Mengko anake wis padha rukun wong tuwa isih tatu atine. Mula ya Kakang mbok dirembug kanthi becik aja nganti tuwa dalem datarane. Anakku lawan anakku. Ora prayoga kabeh ki sedulur kabeh ki mau waris sak trah kok gelut ki jane karene piye. Mbah ora idep sing baku aku ngewangi marang anakku Bima. Piye? Bima, iya pancen mangkono aja nyatane kuwi sing larake marang Bima ki yo aku. Aku yo ngemang Antareja. Nek pancen kowe dina iki ngewangi anakmu, arep apa tak jajaki kang dadi ngelmu. Oh!
Gegirisi Bomo karo Antareja gelut bojoku karo bojone Kakang Kresna ya gelut kepeksa dene iki prayogane tak tantange Kresna karepe piye Werkudara piye teko ning Ndrawati kok mripatmu mencereng ning apa gandeng anakmu karo anakku ya gelut bojomu karo bojoku ya gelut mula apike kowe karo aku ya jotosan kosek to kosek nek nganti ana rembug dirembug nek ning perkara diperkara kowe kelawan aku sih sedulur bojomu bojoku ya sedulur prayoga nek sedulur ki mau aja nganti tatu atine prayogane kae pisan dhisik sing padha Bantawala mati mengko tak jarawani yayi wedok gelut idong apa padha jambak-jambakan isoe ora idep wong lanang kowe minggat to aku ngopo kowe aku mumpung wis nyekel ora tewune kaya ngopo ayo kowe pisah apa ora bakal pisah ayo ngopo legane ngati aku ora wedi karo kowe naga gini aku ora wedi karo kowe angel men pisah wong wedok-wedok iki copoti jarikmu pisah yo bangeten. Ngedan. Malah gena kaya ngene iki. Werkudara nggonku tumindak kaya mangkene iki mau betake kepengin goleke kamulyane anak. Kepeksa pun Kakang tegel kelawan kowe, anakmu kelawan Setyaki. Merga Setyaki wis nyorek-orek Ratu Ndrawati. Tak balang pengabaran mbuh tibamu.
Bumosonya pratangga pati windu wiyat amun-amun rego mampang wateknya sadosa ilang Bomo wonten dawuh Rama Dewaji iki ketang tresnaku kelawan jeneng sira aku tegel kelawan Siwar Kudara Antareja semono Setyaki tak kendhangake saka papan kene dimene gampang nggonku budidaya upaya wujuding mahyu goleke marang jeneng sira lajeng kersanipun kados pundi Kanjeng Rama Dewaji perkara mapan ning wana Tribrasara genah yen mapane ning kono sing kaping pindhone tinunggang dening Ratu Titis Wisnu jagat ora genep 4 donya ora genep 5 Ratu Titis Wisnu ya mung Rama kowe genah entuk wahyu ya mung siji sing rada rumit utawa sing rada angel iki mung siji kersanipun kados pundi piye carane budidaya nyidra marang pustaka Jambus Klimasada merga perangane syarat nggone gayuh wahyu kuwi mau kudu tinunggon pustaka Jambus Klimasada mongko sing kagungan mung pamanmu para pendhawa utamane pamanmu Prabu Puntadewa mongko Prabu Puntadewa ki mau duwe karep dhewe kepengin gayuh wahyu long-lamulung kang nek dibet jaluk utawa diampil kuwi mau ora bakal diwenehke mula prayogane tak colonge aduh lajeng kersanipun aku bakal kongkonan Anoman metu Anoman Witing naga sari mulat mangandhap katinggal Anoman wonten pengendi kowe ngadhawuh kepeksaku matek ngaji pameling ingkang wektu dina iki aku nekake marang kowe. Kowe lagi ngopo nembe campur sari? Oh. Kowe tak kongkon teng pundi? Sadurunge aku ngongkon marang kowe aku bakal takon kelawan jeneng sira apa lair batin ngemu nyuwita marang aku. Lair batos sinuwun. Sak surutipun sinuwun Prabu Rama Wijaya panjenenganipun paring dawuh kaliyan kula Anoman yen kowe isih pengin nutuke suwita marang aku kowe suwita marang Ratu Ndrawati Prabu Kresna mila lair batos panjenengan menika inggih guru kula nggih Ratu Semban kula inggih Titis Sang Hyang Wisnu upama kowe tak kongkon ngalor kula nggih ngaler ngidul kula nggih ngidul lair baten ra grundelan, lair batos kula menika boten grundelan. Iki ra golek rai lho mboten, mboten. Kowe tak kongkon teng pundi? Colongan pustaka Jambus Klimasada. Lho. Kula niku pendhita sanes maling. Aku ngerti. Kowe pendhita dudu maling nanging wektu dina iki aku njaluk tulung lawan kowe colongan pustaka Jambus Klimasada sarana nggonku bakal gayuh wujuding mahyu Mustika Waji.
Mongko para Pandhawa duwe karep dhewe nggayuh Wahyu kuwi mau mapane ning Wonotribrasara wis disiki laku ning papan kono. Yen to nganti dina iki aku ora bisa kedhepus Taka Jamus kuwi wasada gone Paragbrata. Ora wurunga Wahyu ora bakal mondhok ning nganggane anakku si Bomo. Mula aku njaluk tulung pisan iki wae. Kowe malinga. Aduh. Lah mungkin nek enten napa-napane nek nganti ana dosane aku sing nanggung. Seranan yun sungluhung betalopo kurang guling Helingo solah jatmiko Hing Sedika dawuh sinuwun nadyan awrat dikados menapa badhe kula tindakaken jernyatanipun ingkang nyangga dosane sanes kula. Sing nyangga dosane aku tumuli budal dina iki. Bomo wonten pramila ngadhawuh Rama Dewaji mung kali ngenteni kaya ngapa prajangi sing Anoman yen to kanthi Anoman bali tanpa nggo Taka Jamus kuwi wasada Cakra Baskara sing bakal nglunasi nyawani Anoman inggih ayo dinteni kaya ngapa babane lakon iki Tuwi jebul tibaning padha mung kaya mengkono kang dadi kawaskitanmu kowe kongkon Siwanoman kene nyolong pos Taka Jamus kuwi masada supaya gampang entuk wahyu oh jebul tibaning padha tata gelar kuwi mau ratu luwih jebul lenthek ngungkuli peceren bebudenmu dina iki oh alah ditenono Gandeng wingi wae anakmu. Aku ngewangi pepundhenku para Pandhawa. Sadurunge Siwanoman prapta ning Wonotribrasara, aku sing prapta ning Wonotribrasara. Kayune Purwasa Jati Mufida
Hoyong Cinam Korsa Lolele lailalang Hoyong wancine wus madya ratri sayo